Jason. Uhui. Jaya le. Uhui. Oh hey. Listen to me. Eman hanti eman. Iya. Eman hanti eman. Oh hey. Sing weruwa sing keneng di eman ale ta wis ngerti iku ana hang duwe aku kok make yo maksa dijawab yae kaya sing ana liyane maning kepyacut yo sing duwe isin Iya. sapa biyen wong mesti lara sapa biyen wong mesti ngersula Oh iya. sapa biyen sing kira reda mas yo wong demen wong seru demene mas yo wong demen kari sing tole-tole kaya sing ana liyane maning piye kepyacut sing duwe isin Akan mangan bung tuwek tadi. ngono Sing. Ya bung tuwek tadi gedek. lah ya kuwi Oh sing. Aris Kananda Bunda Lastri. Wong Gianteng Bunga Citra. sawangen werane donya Oh iya. ring kono kembyang-kembyang pating keleleran mungkari milih mungkari medhek sing entek sing kuryan Oh sing. Iya. delengen hang temenanan sing kira ati sing keturutan paran enake wong demenan hanti sanding bojone wong Sing. Sing duwe sin bersama Kang Bama Putra. Mari kebacut digaspol nih sing duwe. Bacot yang duwe sin nih. Sing. Bungi pring-pring petung mereka. Eman hanti eman. Oh sing. Iya. Eman hanti eman. Oh sing. Sing weruwa sing keneng di eman ale ta wis ngerti iku ana hang duwe aku kok make yo maksa dijawab yae kaya sing ana liyane maning kepyacut Iya. sing duwe isin Iya. apa biyen wong mesti lara
la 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 la. Sapa biyen wong mesti ngersula. Iya. Sapa biyen sing kira reda Mas yo wong demen wong seru demene Mas yo wong demen kari sing tole-tole kaya sing ana liyane maning kebyajut sing duwe isin Iya. Oh, yeah. Sing Wisin bersama Kang Rama Putra. Si sawangen werane donya ring kono kembyang-kembyang pating keleleran mung kari milih mung kari medhik sing entek sing kuryan delengen hang temenanan sing kira ati sing keturutan paran enake wong demenan si hati sanding duwene uwong hati sanding duwene uwong hati sanding